Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bi asrari fid darin amin. Sholatul idaini utawi sholat id loro, sholat Idul Fitri lan Idul Adha. Iku sunnatun sunat muakkadatun kang den kukuhake. Iki sunat muakkad, sunat sing sangat dikuwatake. Alal mukimi ing atase wong sing mukim, wal musafiri lan sing musafir utawa wong kang lelungan, wal khuri lan wong kang merdeka, wal abdi lan budak. Walaupun sakniki ya kaya selahana budak ya. Jamaatan hale kelawan jamaah, al furoda utawa dewi-dewi. Arti salat Id niku dilakoni jamaah ya apik, wong ya sunat. Terus dilakoni dewi-dewi ya ora apa-apa. Tetap untuk kesunahane nglakoni salat Id. Hanya nek di jamaah berarti double ya, jamaah salat. Yang nglakoni salat Id sunah tambah le jamaah ya sunah. Wa ya utawi salatil Id iku rakaatane 2 rakaat. Wa waktuha utawi wektune salat Id iku mintul syamsi awit saking metune srengenge utawa meledake srengenge ila zawali maring lingsire srengenge. Dadi saat itu ora kudu pagi-pagi. Ya engko jam 09.00 wis sakjane ya ora apa-apa gitu. Jam 09.00 penting durung srengenge durung lingsir niku wis enggak apa-apa. Biar wagu ngene mawon. Dene esuk nggih mulai wektune saat iki nggih kok methek srengenge tenanan ya mboten. Dadi nek wis kaya masuk wektu duha niku lho. Ora kok bar methek srengenge langsung niku mboten. Dadi nek wis kaya masuk wektu duha di sak penombak niku. Kaifiyatuha utawi carane salat Id iku yukabiru maca takbir sapa wong takbiratul ihram kelawan takbiratul ihram. Jadi pertama takbiratul ihram nulis summa yaqra'u mawon nuli maca sapa wong nomor loro doa al-iftitah doa iftitah wa ta'awudzilan maca ta'awud doa iftitah kabiran utawa ba'id baini wa ta'awudzilan maca ta'awud a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah matane juga wasma yukabiru mengko nuli takbir sapa wong baik jamaah atau salat dhewe mau sab'a takbiraten kelawan 7 pira-pira takbiran. Jadi rakaat pertama takbir ping 7. Haten iki nggih niku. Dadi maca doa iftitah dhisik lagi takbir sing ping 7 niku. Dadi dipisah antarane takbiratul ihram karo takbir ping 7 niku dipisah nganggo doa iftitah lan ta'awud. Tapi niku nggih sunat gitu. Terus sumaya Qur'an mulai maca sapa wong al-Fatihah ing surat Fatihah. Was surat lan maca surat saliyane Fatihah. Jahron kelawan banter artinya bersuara. Fi rakaati saniyati ing dalem rakaat kang kaping wa fi rakaati saniyati lan ing dalem rakaat sing kaping pindho. Wa fi rakaati lan ing dalem rakaat kaping pindho asaniyati kami do yukabiru maca takbir sapa wong khamsan kelawan ping 5. Dene rakaat kedua takbir ping 5, rakaat pertama takbir ping 7. Ba'da takbiratul qiyami ing dalem sambuse takbir ngadeg. Jadi saka sujud kan ngadeg, lha niku ora diitung. Takbiratul ihram ya ora diitung. Dadi ping 7 di selain takbiratul ihram. Iki karo takbiratul ihram ya ping 8 dadine. Niku salat Id. Jadi nggih takbir tentu nggih niat ya niki nek ora disebutke niat jane tetep sing kabeh niku mesti nganggo niat. Nah, niat nggih pelaksanaane pas takbiratul ihram niku. Pas takbiratul ihram niat usolli sunatan li Idul Fitri rakaataini imaman apa makmuman apa ora nganggo imaman ora nganggo makmuman salat dhewe misale usolli sunatan li Idul Fitri rakaatan mustaqbil belati lillahi ta'ala nek salat dhewe nek imam ya imam lillahi ta'ala nek makmum ya makmum lillahi ta'ala. Nah itu niat tadi dilaksanakan pada waktu takbiratul ihram. Nah sebelum takbiratul ihram niku disunahkan talafut atau mengucapkan niat. Itu belum niat ya. Jadi mengucapkan niat itu belum niat.
Jadi usolli fardhu, usul misalnya zuhur usolli fardhu zuhri, utawa asar usolli fardhu asri. Niku nek durung takbiratul ihram niku jenenge durung niat. Ya mung ngucap ketok nggo nuntun supaya nanti pas takbiratul ihram niku ucapan tadi ku mengalir di dalam hati. Usolli sunatal idul fitri ra'ata ini mustaqbil qiblati. Misalnya makmum alaihi ta'ala, lisannya ngomong itu, engko pas takbiratul Allah dalam hati ngomong mau kan lebih gampang. Dalam hati mengucap usolli sunatal idul fitri atau idul adha dan mustaqbilal qiblati makmuman lillahi ta'ala misalnya niku. Jadi niki senajan niki ora ditulis ning ngene wis jenenge kabeh niku ana rukune, di salat ya ana rukune, rukune ya niat niku takbiratul ihram dan sebagainya. Terus yang kelima isma yakhutbu mengko khutbah sapa imam khutbatane kelawan rong khutbah. Nah, ini katanya kalau jamaah kita salat dhewe ora khutbah ora apa-apa nek salat dhewe. Tapi nek jamaah niku dianjurke khutbah imame utawa ya wong liya ora apa-apa. Yukabiru maca takbir sapa imam utawa khatib karepe. Fil ula dalam khutbah sing pertama tisan kelawan ping 9. Wa fisaniati lan ing dalem rakaat kapindho sabana kelawan ping 7. Jadi khutbah kan dua, yang pertama maca takbir ping 9, rakaat takbir khutbah kedua takbir ping 7. Nikulah carane salat Id, baik salat Idul Fitri maupun salat Idul Adha niku salat dulu baru khutbah. Beda karo salat Jumat. Salat Jumat niku nggih khutbah dulu baru salat Jumat. Nah, apalagi nek nggon Jumat itu khutbah termasuk rukun. Nek nggon salat itu tidak masuk rukun. Jadi dekate wong ora subah ya ora apa-apa artine iki wong ditinggal lunga ora dirungokke ora apa-apa karena nggih tidak termasuk rukun. Jadi nek nggon salat Id itu khutbah tidak termasuk rukun sehingga yo umpamane kok ora khutbah iki utawa khutbah tapi ora ono sing ngrungokke niku ya ora apa. Sedang brodoli ya niku. Karena itu tidak wajib. Niku kaifiyah atau carane salat Id. Terus alladzi yusannu yaumal idaini. Alladzi utawi perkara yusannu kang dene sunatke apa alladzi yaumal idaini ing dalem riyaya id loro, ing dalem dinane riyaya id loro. Iku al-huslu adus. Wana katane adus dalam hal agama niku adus sing adus kabeh komplit keramas niku jenenge adus nggih. Wana katane karo ibadah niku adus sing adus keramas komplit sak awak niku. Dene nomor loro at-tazayyunu nganggo wewangen atau berhias. Nggih. Berhias ini pepaes nih, bukan wewangen, bukan dadi wewangen tapi pepaes bi ajmalil siapi kelawan luwih bagus-bagusnya pakaian. Jadi yo nganggo baju anyar iki ya apik tetep, tapi ora kudu anyar, jangan-jangan durung nganti direwangi utang barang dadi lambi anyar. Ya nganggo sing lawas tapi anggo resik suci niku wis apik. Tapi memang nganggo sing anyar ya apik. Nganggo pakaian sing regane larang ya apik. Ngoten mawon dadi ana diwalik kadang wong mikire wah mung salat nganggo sarung biasa wae. Nek dolan nggo mut gawe liyane pakaiane sing larang-larang. Diwalik saklinge dhewe cara sampean duwe rezeki akeh ya tuku sarung sing larang, nggo dolan sing murah-murah wae. Anu itu ora apa-apa. Masa dienggo pangeran malah sing murah-murah. Senajan ya ora apa-apa ning wangune iki ya. Nek iso tuku sing apik ya sing apik, niku nek nggo ibadah. Nah niku. Iki ajmalis siap. Sebab pakaiane nek larang ya didelok wangun lho. Sarung nek larang didelok ya wangun. Nah niku. Nomor 3 al-jahru. Banterake bitakbiri kelawan takbir. Fil manazilin dalam beberapa panggonan wal aswaqi lan beberapa pasar wa turuqi lan beberapa dalan min awali lailatul idi. Saking kawitane bengine Id. Dadi mulai
masuk waktu maghrib nika wis disunatke maca takbir. Hatta yasra'a sehingga tumandang sapa imam fi iku fi sholatiha. Utawa hatta yasra'a sehingga tumandang sapa imam fi sholatiha ing dalem nyolati Id. Jadi nek Idul Fitri niku kesunahane takbir sing takbir nek takbir muqayyad niku sing bar salat fardhu disunahke takbir 3 kali. Nah sing takbir mursal iku sing bebas wektune, artine nggih mulai matahari tenggelam malam terbit iku sampai salat Idul Fitri, salat Idul Fitri. Ngene iku. Nah Idul Fitri. Nek Idul Adha beda meneh. Idul Adha niku kesunahan takbir niku wis mulai subuh hari Arafah. Jadi tanggal 9 sebelum Idul Fitri, Idul Adha sebelum Idul Adha niku wis disunahke takbir sing muqayyad. Takbir sing setelah salat fardu 3 kali, setelah salat fardu 3 kali. Lah engko mulai maghrib lagi takbir mursal. Mulai maghrib sampai salat Idul Adha niku takbir mursal. Waktune kabeh ra apa-apa. Lah mengke sing muqayyad tadi ditambahi di hari tasyrik. Nah, iki nek terang tambahi at-takbiru takbir akibakuli sholatin iki. Sawuse saben-saben salat min subhi yaumi arafata iki. Awet saking subuhe dina Arafah. Ila asri akhiri ayam tasyrik semoga maring asare akhire dina tasyrik. Jadi asar tanggal 13 hari tasyrik niku terakhir disunahke takbir sing muqayyad. Jadi takbir sing muqayyad niku dilakukan setelah salat fardu sejak tanggal 9 Arafah setiap setelah salat fardu sampai waktu asar di tanggal 13 Dzulhijjah atau hari tasyrik terakhir. Nikulah tentang salat Id baik Idul Fitri maupun Idul Adha. Yang jelas nek Idul Fitri niku nek wis selesai salat Id wis tidak disunatkan takbir itu tidak disunahkan. Kadang-kadang sing kemarin kadang sesuk krungu ya. Di maghrib bar esuk Idul Fitri niku maghrib kok isih lho kok ana sing tebir apa kira Idul Fitri kari. Jadi yang jelas nek wis selesai salat itu tidak disunahkan takbir, enggak ada kesunahan. Nah niku lah. Tapi nek Idul Adha niku sejak hari Arafah niku sudah disunahkan sampai asar di terakhir hari tasyrik yaitu tanggal 13. Niki lah masalah salat Id baik salat Idul Fitri maupun salat Idul